Dalam dipun timbali, tiba-tiba terus nggih nyekar napa? Napa nggih nembang kalih sinden monggo jenengan pilih sing pundi kula mengki lek milihke jenengan kuwalat nggih. Saderengipun kula nyekar bojange. Nggih. Kalau panjenengan paring dawuh pilih Pak Lurah Jatidawa sayange garwane mung siji ngaten nggih. Nggih, nggih, nggih. Niki kula kemutan paring dawuh panjenengan Terus pundi, Mbah? persyaratan yang paling mutlak untuk rabi loro kok panjenengan. Tegese satu yang beristri dua yaitu satu dalang, dua kepala desa. Dan ini panjenengan kan pun double. Artinya persyaratannya memenuhi. Kayak sepindah. Nggih. Napa? Bengkoke utuh, siltape ora kepotong. Jenengan kok pirsa lho Mbah lek bengkoke Mbah Lurah utuh, bengkoke Bu Lurah utuh niku kok yo ngertos. Lah nggih, siltape ya utuh. Nggih. Terus niki sing pun ketanggalan pun pinten mawon ning Oktober niki? Oktober niki 25. Iya, 25. Bukan main luar biasa atau biasa di luar, Pak? Biasa di luar. Nggih. Niki kula badhe nyekar apalan kula mawon nggih. Nggih, nggih. Niki Napa Mbah tembange Mbah? Niki kalau ngadep Mas Gandhi niki kok enten kenangan tersendiri. Mas Sentot pundi Mas Gandhi? Oh betul betul Mas Sentot niku nggih wonten kenangan tersendiri Pak Minto. Nggih, nggih. Kali Mas Gandhi niki sering setunggal mizor yen. Perjalanan hidup. Proses Mbah. Proses. Lagi proses iki. Kula riyen nggih proses jenengan nggih proses. Wah Mbah Muntoyo zaman proses mbiyen nek jenenge sak meja jam 8 ngantek jam 8 esuk. Niku perjalanan hidup nggih. Nggih. Allah tidak akan melihat awalnya saja, ya akhirnya juga dilihat, Pak. Nggih. Badhe nyuwun anu. Napa? Apa iki Pak Minto? Pun derek panjenengan. Joko melarat mawon. Tapi nyuwun dipun pandu Mbak sapa nggih? Pun mang milih. Dipun rayopaken ngaten. Tapi kalau mangke mboten joget lho nggih. Nggih. Nggih, nyekar mawon. Ning jenengan lek juga luwes Mbah. Lha niku nggih proses perjalanan hidup rumiyin, nggih. Sekali-kali mboten napa-napa. Sekali. Mboten usah niki tak nyekar mawon, nggih. Joko melarat nggih. Mbak ingkang mandu panjenengan nggih. Aku rawis kondang, aku wong nista tanpa bondo donya. Joko melarat, wong tuamu pangkat, aku rekoso urip wis moyo. Iki wis pancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih, ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu teka palakrama. Srengenge ulon parane yen bengi rembulan kenange ngene rasane ora duwe tresno tenan kok anggap sepele. Srengenge ulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi delik tresnamu mung abang-abang lambe.
yen mula aku rawis kondang aku wanita tanpa bondo donya Joko melarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora klegewa yen sliramu teka palakrama srengenge kulon parane ing bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane ora duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge ulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk wis sorene dadi deling tresnamu mung abang-abang matur nuwun bujange matur suwun Mbah Lurah Rejo Tangan partisipasinipun nderek ngregengaken bersih desa wonten Jati Dawa. Gending menika saking panjenenganipun Mbah Lurah Jati Dawa. Menika dipun aturaken dumateng Mbah Lurah Tanen ugi Mbah Lurah Sukorjo ugi kanca kepala desa ingkang dipun kersakaken mengke tembangipun Tresna Waranggana. Nah. Iki pundhutaning lagu nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun gending gubuk asmara gelang alit kaliyan rukun Islam. Oh, bawa. Nyanding sliramu saking kula grup Gilang, Bapak Sujatmika. Matur suwun. Sing tas nimbali awake dhewe ya yang ke Pak De Yakub. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Ki Minto Darsono. Kula saking grup Paguyuban Campursari Pulau Sari. Nyuwun tembang bojo simpenan, bojo loro, tembang menika kagem Mbak Muji lan Mbak Surti. Ingkang wonten Jati Dawa. Suwun kagem Ki Minto Darsono saking kula Bapak Agus Riyadi Galijo. Oh ya. Nyuwun lagu gubuk asmara kaliyan memanik sindhanipun nyuwun Mbak Mujiati untuk Bapak Kades Jati Dawa saking panitia. Iki uga sangka grup Maron Nduk uga tindak rawuh kene isak rombongan ngersake tembang Sisih Deman. Ya. Kaya ngono ya yung. Uga sing sangka Sumbragung ki Mas Joko. Bocange lan Mbak Limbuk kula nyuwun lelagon Blitar Banyuwangi. Sambel kemangi lagon menika kula aturaken sedaya penonton kakung putri ingkang kepareng mirsani wonten ing Jati Dawa. Sugeng laras saking kula Ki Gandrung Asmara Sumbragung matur suwun. Ya. Yo kaya ngapa? Mbak Mujati diaturi jumeneng pundhutane gubuk asmara dados yo. Lewat
sampun Mbak Limbuk. Jati menika pundutan saking rombongan ugi rombongan saking Gilang. Coba dibablaske nduk pancen le wektu Cangik Limbuk ki tujuane untuk menghibur masyarakat penggemar wayang kulit. Monggo jenenge saiki ki le diarani wayang. Anggere wis metu Cangik Limbuk kuwi dolanan ki ora-orane nganti jam 1:30. Wow. Ngono ya ya. Mergane lek didoli nganggo klasik ki saiki wis ora oleh dhuwit. Mula saiki ki aku mung manut karo lapangan, manut karo pasar. Ku tak doli nganggo basa sing ndakik-ndakik. Suluk sing apik. Coba lakon sing trenten. Ning ora payu. Penak campur sari ngene iki. Ha iya, kaya ngono. Ya kaya apa nak wedok pipit karo gembrot. Wah, pipit gembrot. Nah, kaya ngapa? Disepoti Mas, kaya ngapa? Ben jumeneng. Golek bojo sing apik tipe kaya gembrot iki. Gedhe dhuwur lemu. Wah, enan. Bisa seger ngene. Disawang sik wis megung wis seneng. Nembang ya, Nduk? Nggih. Iki lho. Ciri-ciri seorang wanita tipe setia karo wong lanang ki ngendikane teledak-teledok, klenyam-klenyem. Ya Nduk As? Nggih. Wah, kaya ngono. Menan wong lanang enek tembang, enek tembung nggih, ngono ki bengkok entek. Kayu kentir tenan. Ning panganane sing akeh iki bocah iki. Coba lah kaya pipit ki lho umure sik 17 tahun. Semono gedene coba. 18. 18. Cah loro kuwi SMS-ane. Pit omah aja kaya lho kaya aku mbuh lho.
Adik kali Mbak Yu. Nggih Mbak ya. Tembang tresna wong ayu kaya ngapa diaturke. Kagem ibu-ibu sing keparang derek mirsani ya.
Brote. Nan ning piyayi iki lek ngono ki disawangi nyenengke. Dah. Coba iki Luki Wijayanti Supingi Yosi Dian Pratiwi nah, karo Lilis Cemblek Karnali dah sepotono kaya apa yo diaturi jumeneng. Durunge minangkani pamundhut kaya dene tembang Gelang Alit wong ayu iki ana request sing mligi saka perangkat Desa Jatidawa ngersake tembange Karmila. Kaya napa? Coba iramane sing apik jogete sing rampak. Yo dadekke.
Lu ki kena lenggah Mbak Yosi karo Mbak Lilis ngadeg sik. Ki pundutan saka Mbah Lurah Banjarjo. Hah? Mik sik. Mik dulu Pak Dalang. Nah, laren mik sik engko gek neh ya. Iya. Nah, wah, demen aku laren mik terus neh. Iki pundutane bawa caping gunung garap jengleng tebake ning nandur ngunduh. Nah, iki pundutan sangka Mbah Lurah Banjarjo diaturke segenap warga Desa Jati Dawa tanpa kecuali. Nah, sing jengleng somat. Rombong aku sing bagus sini Mas Somat. Iya. Astagfirullah. Munggah ae njaluk dikongkon junjungne bojone. Pemenang jengleng ame. Ya, ya ngono. Ya ini merengil. Saipet ngeten iki lho, Pak. Iya, begitulah. Saipet tong rezekeni. Nasib Pindah, Pak Sugeng Camat. pindah. Nggih, matur suwun Nggih, nggih Mbah, rawuhipun. nggih Mbah Jodangan, Pak Camat, Pak Sekcam nggih, sugeng guntur Pak Kasih PP nggih. Iki jan yo alah. Awak dhewe yo kudu trimo lho, Li. Piye? Kayak ngene iki Mas yo kayak ngene iki. Ya ora penak lho, Mbak Ayu lah wong mau saipet. Ora apa-apa kena-kena kita tambal butuh, Li. Daripada tidak ada, ya kan? Ya kan? Oke. Bejo lho lewe iki. Nggih. Pun Ya, sak uni-unine. Sak une-une. Adepan Kyai Putih loro tek ya ayu-ayu. Ayo. Lah jenengan ijol pripun kalih Mas Somat? Ora. Kula jengleng kalih Mbak Yosi lho. Ketok kaya milik ngono to ketok iki. Rokokmu Ketok lho. kaya pengen. Heeh, lah ya. Piye? Tawa-tawa oleh akeh wong. Yo, kaya ngapa dijengleng mboko siji. Nah. Iki sapa Pilih dhisik? sapa sih? Pilihan kono. Pilih sapa sih? Batang Mas. Kacang Mas. Oh, begitu. Kok batang? Ngambon-ngamboni semene bat. Ya ora apa-apa. Wong sing digoleki ya lek mambu kuwi kok dadakno. Aku lek mampu langsung tak umbah. Heeh, ndan. Ya apa? Aku. Iya, Aku iya. dhisik. Iya, aku golek sing kalem sik. Iya. Cuwetot bokongku kapok. Bokonge Yosi sing kok cethok aja bokong. Kowe kaya nggih. Ndang yo. Aku ya. Iya, ya. Ayo. Lho nyapa? Jarene ra kena dicetot lho bokongku. Nyedit kuduke sampean. Asik. Keduren yuk. Rada ngesor. Pasno, ngono iki omong ngkon ngepase ngono lho, Mat. Kosek to, engko sajake tak kira-kira rada keduren yuk. Oh, keduren. Rada ngesor. Wes kebacut. Resi ono. Ya. Somat disuguhi kok malah klejang-klejing. Malah mungker to Saben bengi. Ayo le. Mumpung anak panganan gurih le. Nyawa. Iya, iya. Ko ho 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 na ha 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 Piye Mbak Ayu dijengleng Mas Somat penak apa ora? Iki mau wis to? Wes. Wes. Endi? Piye to, Mas? Endi aku wis mapan endi? Urung kenek to? Urung. Ngomong. Ngarep. Anu, ora pas. Lah kena andinge kok. Heh, mosok ndak kosok raketan mak tuil-tuil? Ora penak kena andinge. Iya to Mas Somat ki. Sama ndak iso jengleng kalau nangis kalau. Wonge. Aku sayang dirimu kono ora tak kenekne. Masa? Ya wes awake ganti Aja kurang ajar. Bojo loro ya sing adil. Kene kenek kono ya kudu kenek. Kene ora kenek kono kok kenek titik gecek ngono. Iki engko ya ora tak Macem-macem kowe
karepan. Hei yo, sek to ben jeneng aku Iki dhisik. engko ya ora tak kenek. Sampai kok kena ta. Cengki wingi nak jedure got. Aja galak-galak karo bojoku. Yo coba. Saiki Kenek genti tapi sing lek nom. ditekok ya omong ora kenek. Ya. Tak kenekne omong ora kenek. Kok kene. Jajal kono. Aku piye, Mas? Kita nono. Posisiku piye sing penak? Alah sembarang aku ngimbangi tok. Melu nyedit. Aja nemen-nemen. Kita nono golek sampai kono kenek. Wah, serampang tabuh kenong. Tenan iku. Tenan lho Lis, omong ora kenek lho. Ya sih. Lah. Kowe ra dikenekne karo bojomu to tak kenek. Asik. Oke. Senengane dalang yang kenekne sinden. Pak Dalang tombok gangsal dosa mawon. Gangsal dosa ki pira? 50. Bar sekawan gangsal to. Yo. Foto Mas. kok susuk 50 barang ki wong biasane ki. Yen memajang hamong karo janar kuning janar kuning asik janar kuning Mundur terus. kuning janar kuning janar kuning janar kuning janar kuning ayo Asik. Ayo, 1 2 Ayo, 3 4. ya hei kok nyasar mak kluthek ning bokong apa to Pak? Apa Mas ki Mang? Gede apa cilik? Cilik semene. Spidol. Loh, mosok to? Tapi kok lentur? Nyocok ya. Tapi iki kan ora lentur. Lah Ini lentur mak dhewe. pucuknya terbuat dari karet. Asik, mosok to Mas? Fleksibel. Aku kena lho Mbak Yosi, aku kena lho, aku kena Kena lho. lho, Penak. Piye kok kena nih, heh? Piye memang, heh? Alah wong Piye? wong arep spidol kok nesu tak gua lho spidole. Mang udu sepidol mangan sing Untuk sepeda jare Lilis. Ha, omong saiki kowe. daging tapi ora metu. Ora metu tulange. Hah, daging ra metu tulange apa kuwi? Ya mesti sepidolan nek belunge tumon we. Ayo. Lis. Napa? Kowe atik malih kocluk lho. Loh, lah pancen kenyataan lho kula pengen jeneng kula niku jujur napa ora jujur? Jujur Piye? kacang ijo. Jujur ta? Jujur. Pancen tenan kok Mang. Lah iya tenan. Lentur kok. Lah kuwi kan ora lentur. Ayo kuwi. Pucuknya kan terbuat dari karet. Ora, Padahal ora kowe ngapusi ngapusi. kowe, ha. Fleksibel. Heh, leh ngapusi. Fleksibel apa? Kowe kok sakmono? Ha, jare Lilis. Piye? Wong biasane ora sakmono. Pancen aku ngapusi kok. Kok malah mungkrut kok semono, heh? Ngisi-ngisini aku. Pelayanannya kan mengenakan ini Mengenakan kok malah mungkret, kudune malah gede. Kok dadi mungkret? Kuwi jawab piye? mencari suasana baru. Suasini baru piye? Suasini baru. Suasana adol pakai kenek. Jajal jenggeng mah. Wis aja kaken wuwuh coba. Jajal. Digelakke. Iya. Awas sampai rapas. Nah, digelak. Mulane sing apik, coba yo. ae. Jembeng. Aduh, Apa jembeng? maaf. Kembang. Aduh, Kok maaf. jembeng? Maaf saya latah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, maafkan saya. Ya ampun. Ngene kok pelayanan kon memuaskan apa ya iso. Maaf. Kembang. Kok Oh, jembeng? iya. Maaf, Abang. Maaf, menika nuwun sewu kagungan CO2 tin pun. Maaf. Kembang. Kembang ya, Lis ya. Iya. Aduh, ya Allah, kelingan jembeng emang ya Allah. Walah. Maaf ya Allah. Apa? Kembang. Weh. Heeh. Asik. Yo Mas Mat. Genang. Ha ha. Ha. Kasihan deh lu, tak inggati, biar kapok. Terus ki, yo. Susuk 30 Kok iso susuk 30? enggak memuaskan. Serang ros. Penonton sanding ku lo melu ngempet sama jenggleng teko. Iyo kena apa ora? Wih sanding wih. Kono li. Ya Lis. Pa
panas. Dan Janjine piye mas janjine kepriye jam esuk-esuk jam mepet-mepet sumuk dikipasi panas udan dipanasi tapi gunung yo ye yo ye iyo iyo ayo yo la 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 Nadia bangun agarane disuwuke dadekke nandur ngunduh ya kaya ngapa kendangane aduh Gusti baya elektrik bali nandur bakal undoyan utang bakal nyauri ngombe wetang bulane batu ayo kadang mbok bersatu esok-esok mangan lumpur yen entuk wis syukur dituturi ora kena pite ulune wale digawe becik ora dite semangko rasane lagi tata krama ora ngerti kasusilan dianggap barang wis basi aduh Gusti baya elektrik bali nandur bakal ngundoyen utang bakal nyauri ngombe wetang kulane batu ayo kadang mbok bersatu esok-esok mangan lumpur yen entuk terus syukur monggo mas ayo lho mas kembali salah elek iki lho mas ayo monggo dijajal Surabaya mas kulanya gresik ora percaya mas ora percaya dicoba dhisik sirah memat rasane tengklepian salah esapen ya mas ora dibayar ning ning nang nang ning ning kan ning ning nang Tanjung Peramas tapale antri salah dibuka ebya
gagah aja mirip masih bakal salah manuk gagah dek nyameri banyu bakal salah dek aja kemayu Nyai Ronggeng memang asik-asik goyangannya sinden beken lembaga mulai gayanya tiup tambakmu ser-ser oleh ibu tiup tambakmu ser-ser nandur ngunduh utang bakal mbalekke kabeh mau mujudake pesemon ya nduk iya yang iya nduk iki ana request pundhutane Grajakan Banyuwangi tembang menika kula aturaken dhateng Bu Isna menika gurunipun anak kula Tole Tatit kula nggih nderek titip kalih anak kula pancen anak kula niku rada beda karo pake. Wong pake iki ya piye alusan. Anakku rada nakal sithik, kula titip dateng Bu Isna, kula ken telateni. Iya, kaya ngono ya yang. Menika pundhutan saking Mbah Lurah Jati Dawa ugi perangkatipun. Nyuwun Grajakan Banyuwangi dipun aturaken sedaya warga Desa Jati Dawa kanthi atur mugi lagu menika ndadosaken sukarana ing panggalih lan ndadosaken jampining sayah. Ya. Pundhutan saka Mbah Lurah diaturke kanggo wargane. Sangat peduli dengan warganipun. Ya. Nuwun sewu Mbah Minto kula nyuwun panjenenganipun Mbak Yosi Grajakanipun. Wah, milih. Ya, kaya ngapa diaturke Cok langsung Grajakan Banyuwangi. Hey!
mangune wanci gara-gara. Ayo, cawis uba rampene sesajina. Ayo, ndak derekake, Yung. Kandhane kang karkata lawan kembang menor kang semu arum nanoyotoyotan kadi kusuma mangambar-ambar winara kuku sing tupaku malon kalon kang mimba Bathara sapantuk wahyuning Allah katumilah mangulah ilmu bangkit bangkit mikat ya mangukut kukutaning jiwangga yen mang kono kena sinebut wong sepuh liring sepuh sepya wawas roro ning tunggal kuku sing tupak melun ngening kentyas sang pekek kawangku sagung cacahan redo mawur mangawur-awur wurahan tengaran dengat jurit
kang guru kangsa tetek kaya putula wara pandriting Turanggasti ora kata ingkang dwaja lelayu sabit. Waduh, wah. Urung suwe ku sambung ngobor nderek ingkang sinuwun Prabu Manik Maninten. Nggonku nderek bapa perempan ngumbara resi. Ngagelah ana tengah dalan tak simpangi ngiwa, kono ngiwa tak simpangi nengen ndek, ne meru nengen. Iki sanak. Aja ngati tanparan kowe sapa? Iya. Takon marang aku kepara kowe kudu ngaku sapa jenengmu Pamatat Nyawa pangkat Menggung Jaba. Ayo kowe sapa? Raden Setyaki. Tyaki ana paran. Kowe sumingkira. Kowe nyisia. Aku ora butuh karo dapurmu, aku arep goleki Bambang Wisanggeni cekel tak dadekke pengewan-ewan. Mengko dhisik. Aja biak awur-awur. Aja goleki sing ora ana, sing ora ngarep manggepen kaya dene mungsuh. Wah, ning ngono siji perkarane. Nantang wani. Yagi nobaran. Kowe kekajraka manuk branjangan kupat kapita kaya buntute kula tapangin. Waton ora leng tak kedhepke. Candyak bangkeanmu. Sabet kring galengan diadloro kelakon. Menapa to mirah ingsun
Aja sambat. Sira nuksma rinengsun marang Kang Sarwasari ingsun kang dadya satmata rumarah mangungsir ngingsep madu ning kusuma sanatyasa laliran sih ngaglahing dalan Arya Gatotkaca ya sang bledhek pringgandani melang-melang pundhake mencorong dadane sak tebok kaya ana cahyane ya cancut Taliwondo cancut acincing Taliwondo acecawetan ngencengke sabuke tumenging akasa tumungkul ing Bantala ing Sedyarsa ngambah Jumantara genjot Bantala kaping 3 sumusuping Himantara kesit kotatit kebat kaya kilat manjing mega biru kiri kothore sang Gatotkaca kinon
ilahe ngawek namastu namo sidam. Wah jan blaen. Ora ana sing pinter ngawekani gawe. Lenganti aku ngumbara resi ora magut pupuh. Merosot derajate anak Prabu Manik Maninten. Peranaan Pandhawa kuwi lek diuja wong sakarepe dhewe. Tebanane pengabaran ben padha dadi watu. Padha dadi watu. Kakang Antaraja dadi watu, Kakang Gatut dadi watu awit saka pakartine ngumbara resi. Aku maju iki mengko piye critane ora maju basa ora ing jagat. Dianggep Antasena jerih getih weding pati. Mung bot-bote nggonku mbebela marang adhiku si Bambang Wisanggeni.